Wilujeng dalu, Mbah. Oh. Ceklek esik to. Wah. Nah. Huh? Kualik apa? Ya kagem iki Ibu Warangkono. Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu, Mbak. Yu cangik nggih. Nggih. Seger kewarasan. Seger bagas waras. Amin. Jenenge sehat to, Mbak? Sehat? Alhamdulillah sehat. Oh, nggih. Mugi-mugi warga iki nggih sehat sedaya. Amin. Nggih, sugeng dalu sedaya mawon. Dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Jan kompak sehat-sehat kabeh niki. Nggih. Nggih. Pripun niki? Nah, iki ndagel kean. Nun. Nggih ngaturaken mangayu bagya wontenipun karo Sidusun. Ndagel mengke. Nggih. Nggih pokoke mangayu bagya nderek remen sanget lan ndedonga sak sampunipun merti dusun utawi rasulan warga mriki sedaya manggih bagya mulya, sehat sedaya, rejeki lancar barokahi. Amin. Amin. Seru kowe kene nggo namu. Apa? Amin. Karang ya dibayar. Lah, mane. Nek ya kok dipotongke. Ya ora. Mboten nggih. Nggih, wilujeng dalu, Mbak. Kalih Mbak Elisa? Nggih, niki rak wonten pundi Ngelo. Ngelorejo. Ngelorejo, Ngelo Kidul nek riko Ngelo Ler, nggih. Nggih. Ngelo Ler. Ngelorejo. Ngelorejo Kidul niki. Kidul. Nggih, riko Ngelo Ler, nggih. Ngelo. Tegese ngelolor ngoten lho. Oh, ora kok ngelolor. Wah, ucat-ucut wae. Aku diparingi panitia ngono nek ora tak Ya saka kuwi direjeki disyukuri. Nggih. Aku agek ketemu pisan. Nggih, pertama niki, Mbak. Laris sampean jenengan. Walah nggih. Sing Wah, penting delok cukup. malah wah jenengan bakal populer. Lah niku anggere wonten niku mesti terus juara sampean. Lah niku wahyune niku kok. Nggih. Nggih. Panas ora kuat kanggonan pulung. Nggih. Sampun. Nggih. Niki di streaming soalnya. Anjing, nggih. Tegese wonten ngandhap wonten lho. Nggih. Wedi banget. Nggih, ayo. Nggih nika. Monggo, Mbak. Kula niku ajeng dagel nggih bingung. Lan pripun? Lah mriki niki dukuhe mun dagelan kok ngundang Wah, dagelan. nggih. Anu Pak Duko Santo to? Nggih. Wah niku ya populer kaya martabak puno. Nggih. Martabak. Nggih populer. Napa meneh nek dadi anu apa? Minak jinggo. Wah, apik banget. Ah niku apike bindenge nggih. Oh, bindenge. Nggih minak jinggo sing bindeng. Ah. Esuk aku dipopulerke ya. Heeh. Adem ayem nek ora kuwi. Ah. Wat mergo nggonku bar kebanjiran. Nggih, menika, Mbak. Wayahe jenengan. Oh, Indonesia. nggih. Oh, kajenge ngancani lho, Mbak. Wayah kok ngene iki kok tak pongkapangku wae. Wah. Ayo gemati karo putu kuwi. Oh, lah nggih, jenenge Kyai Sepuh kalih putu nggih kedah gemati. Kene, Nduk. Yang njaluk lagu apa disepot ngono lho. Oh, njaluk disepot. Njaluk disemprot to. Kuwi disepot nganggo. Njaluk diseporti. Diseporti. Yo, monggo spot musik. Yeay. Elisa. Lihat
Yo. Nek aku lihat kebunku wong cetha indah. Ah, isih iso macul kowe ya. Aku Loh, kok aku iso macul. ya kudu iso. Ya ora nek wong wedok ki mau macul. Nek ya ora ya. Apa sapa mau ngomong dipacul? Dipacul. Ya iso nandur. Nandur ta bener. Nek aku nyirami. Oh, selanang ki nyirami. Nek gelem. Mah, nek nggonamu nyirami kira-kira sepiro ya mu? Ayo sak cukupe kok. Nggih, kabaken ngaturaken wilujeng dalu, sugeng dalu. Mas dalang Mas Gilang. Iya. Dalang mung klecam, klecemu, klempas, klempus ngono ya dalang. Ayo iki. kudu murah senyum kok ya. Dalang ki ciri khasé nek wis kondang ki udat-udut, heeh. Ha ya. Iki OTW kondang. Lah iya. Amin. Dereng kondang. Datul. Amin. Nah, tenang nek wis ana sebelahmu kiwa iki kayak ketoke OTW kondang bakal tenang. dadi. Ah, iya. Tenangno pikirmu. Aku ya melu ndonga ning aja lali ro yoga. Nah. Oh, mboten nek niku. Wah, ngre lali melu aku. Wah, kapan le moyang? Mancing. Tak kira. Kira nek mayang. Ya, kuwi sesere kiwa kuwi karo mburine kuwi. Ayo kalau kok kompak aduh. Mburine sing gender iku lho. Lah kuwi ya pindahan to kuwi. Mane lak bojone Oriza kuwi. Kaya Freddy, persis kaya bojone Oriza. Apa Freddy saiki iso gender ya, maju kan. Biasane nglepon. Tandur. Bojone sak kuwi. Oriza kuwi lho bojone Oriza biasane tandur ngrepo saiki iso gender. Kok ngono esuk-esuke dilepo kowe. Nek seneng ya sak kompak kene dusun. Ya seneng kabeh sempak macet kene ya. Apa? Apa mau? Sempak. Kok sempak iki kok. Kompak tok kurang, Mbah. Tambahi sem. Sem. Semangat. Kompak. Semangat kompak. Tambahi meneh teles. Sempak teles. Apa telese? Semangat kompak anti males. Wah. Aku dadi deg-degan ya. Soale nganggo. Nggih menika luar biasa. Dipun dawuh priye to, Mbah? Sok teles po. Nyok ra krasa Nduk. Jan kudu teles, kudu anti males. Lah iya aku semangat wae. Edan. Edan. Nggih, Mbah niki dipun dawuhi kele Pak Duka, Pak Santo. Pak Lurah, Pak Widodo. Pak Lurah, Pak Widodo. Pak Harno anggota DPRD. Pak Harno nggih hasil lenggah. nggih matur sembah nuwun nggih pun foto ping 12. Putrane ya Nggih, putrane Pak Soeharno ki ya anu ya dewan. Ya dewan to. Dewan. Komen angger HP-ne iPhone ngono aku wis jan langsung melirik aku. Nek gelem wis duwe jodoh rong ya. Kuwi mah lho anake Pak Harno. Ya mbok jodone nek nggonmu HP-ne kok glundung. Nggih, niki pon pinten dinten nggih sekawan apa gangsal dinten acara rasulan iki wong diceritani kalih Satu minggu. Wah, enten pengajian. Pengaosan wonten acara napa drama Kedok dagelan Mataram. Dagelan. Sing cetok kirap wonten mboten, Mas? Kirap. Dagelan Mataram. Kirap ki biasane gunungan lah. Gunungan kuwi biasane nek biyen ki saka hasil bumi nek biyen ki. Oh ngono. Acara. Kuwi diangkut wong akeh ya Mbah ya. Ya gunungan kuwi. karek gunungane. Lah kan diarak-arak wong akeh. Nek gunungane kur kowe kuwi ya wong loro wae. Oh iya, nek wi ya beda wi woh-wohan hasil desa. Dadi sing didongakake ya pokoke datuan iso apik. Apik. Iki malah entuk bibit saka Dinas Kementerian Barang. Napa nggih? Kuwi yo Apa bebek lingkungan hidup kuwi bibit warna-warna tumbuhan-tumbuhan kuwi. Kuwi mergo Pak Lurah yo channele akeh banget. Channele Pak Widodo. Linge iki ngendi-endi ana. Dadi tenang wae. Berarti Pak Lurah kuwi ya wong wis linge akeh tur ya nganu nggih piyayinipun mesti budaya sangit nggih. Ya budaya. Sanget kok sangit. Men.
padu kowe wae iso apa-apa, nyanyi iso, dagel iso, joget iso, nembang apa-apa iso budaya. Apa meneh Pak Lurah, Pak Widodo. Wah, iso yo. Oh iya. Iso sare paling-paling. Mbok menawi mengke gelem nembang-nembang. Wong suarane males. Pak Dewan. Pak Dewan nggih. Ya kabeh kudu dewan karo masyarakat kudu bersatu sa. Nggih, bener, matur nuwun. Dadi nglebokke proposal brange nek tanpa ana pendampinge ya angel. Nggih, susah. Oh nggih. Susah. Ing aku matur nuwun niki saged kelampahan menika rasulanipun. Panjenengan pun ping pinten Mas Gilang? Anu dalang wonten mriki. Oh mriki niki pertama kula. Oh pertama nggih. Tahun kala wingi dereng. Kala wingi dalange beda. Oh benten. Sing cetone Niki pun pertama. 5 titik sementara niki nggih. Oh nggih. 5 titik nggih. 5 titik ngendi? Apa, Mbak? Wah, kan malah titike dibusak ro pitik ya, Mas. Ale nitik nang lemah. Nggih, calone akeh. Pun dijaga kesetane nggih. Nah, nggih. Udute dikurangi. Wah niki kula longi mboko siji pun. Ha nggih. Nggih. Ayo kula obongi mboko siji men kelong. Ning nggih mawane ditinggal nggih. Nggih. Nah, mawane ditinggal. Nggih ndak awune katut. Pengrawite Pak Sehat-sehat. Gilang niku nggih mboten main-main. Ora ana le kuru. Ora ana sing kuru. Iya. Ayo lemu kabeh iki. Lemu kabeh. Lemu kabeh to, Mbak? Le ngendang paling Wow. kuru dhewe. Niku 1,5 kental. Oh, mula kok ingkung semono entek dhewe. Ayam kampung Ayame modelan. Iya. Ya paring pisungsang paring pangelipur menika mbok menawa wonten pamundutan. Dereng wonten pamundutan Mboten wonten. Berarti Pak Widodo pundi nggih mbok menawi Pak Widodo saged anu request nek mboten request nggih nyawer raketang 2000. Oh nggih. Ayo to Pak, mriki Pak. Ngajeng. Hah? Monggo, Pak. Nembang. Nek mboten nggih Mboten. caos pangandikan menapa kagem masyarakat. Sik demen, remen. Aja dipaksa sa. Pak Harno. Pak Arno wae. Ayo Pak Harno. Monggo. Mboten nyanyi, Pak, sing penting pengkoh dompete mriki. Lho, wah. Iki, Pak. Njok dite Pak kaya limbuke wingi. Sa, ra pareng, Pak. Awake dhewe iki iso nglipur wis. Pareng. Mboten pareng. Wow, bro. Lah niku lho ya ampun Pak Harno, niki ki karepe mboten ngaten niku. Pengen budaya ngregengke swasana malah. Ya sama dadi riku aku. Lah piye to Mbah? Kaya ditampani nek riku. Ora genep sak yuta ya. Kowe jaluk tando. Lah tanggo nyicil BRI Sobat BRI ta. Pak Harno ngersake Matur suwun, napa? Pak Harno. Ngersake lagu Kan napa? podang kuning. Podang kuning napa? Napa? Kok podang mas? Suka apa? Oh ya, siap. Podang mas. Napa? ah. Podang kuning we 500 ya. Ya, iya. Jane wong lomo itu lho. Endi kowe iki mau apa piye? Jangko dulu ini arung nyanyi rong di DP, iki ndang lunas ya aku susah no. Nih. Nah, iki ben mana kuwi disimpenke ngendi ya Mbah Hapi? Ya tak simpen kowe. Kene. anakku. Kene neng bang ora ana bungane. Ngendi sing kira-kira mana iki ketoke iki Apa? kene nggone Maris. Kene sik ayo. Aman marisake. Aman ngono, biang remiraan. Pengrawite impor saka Solo barang kanan. Jumeneng. Ha iki pengrawite adik kelas sampean nggih, Mbak? Lah nggih to niki jan ampuh-ampuh sedaya. Wah, kan adik kelasmu. Nggih. Juragan bebek nggih wonten. Nek Pak Suwarno kuwi nek Pak Suwarno kuwi Nggih. biyen murite bagus sing ngarsa susila. Oh napa nggih? Wah, tekonono. Nggih to, Pak. Oh, berarti sok ngetapruk niku. Nen? Sok ngetapruk iku. Ha iya. Oh, Ngetoprak kok. Kene. Coba ya. Ngedapur. Ayo ke Mas Susilo biyen murite. Oh, nggih. Dadi tuaku ro kono. Oh, ya yo wis rasa mau jelaske reti aku nek kowe tuwa, Mbah. Lho nek ra elek aku. Tur dedet kuwi, Mbah. Aku nek bagus mah rasa golek duit desa. Ya sing penting gleleng ya, Mbak. Gleleng lho piye isih.
kaya remaja. Iyalah. Gayane. Iki mergo asam urat ya. Tak kira. Nggih. Maka Nadyan wujute mung peksi. Suarane kok. Piyayi Sulawesi kok iso nembang apike koyo ngono, Mbah? Ah iki Ya saged. belajar. Oh iya. Soale pernapasane apik. Oh, pernapasan. Saka Sulawesi rene iki rak kur renang nganggo jebok. Tapi tetep suaraku kalah karo ning kene iki ana sing luwih ampus kok suaraku. Oh. Sapa, Mbak? Mr. Gadono. Wah, iya. Niku sae ning Rumah aku yo ning ndi ana. Engko gak kowe iki mata pita. Niku jan sae ning Sae suasanten. makane ndi ana. Ajeng dicobi mboten suarane. Iki sae Mboten napa, nggih. angel lho niki nemokne wiyaga suarane jan arum. Arum. Cobi Pak Katno. Engko tambah kae Bakai wis selawe. 10.000. Wis suwe banget. Ayo. Kancara Sunda. Kancana Sunda. Oh, ngantel ora. Ya, sae napa sae Pak Bu? Ya. Ayo apik. Mula nang ndi dinggo. Sae. Wis munggo. Cah laris e, Pak. Laris e pedake. Dijaga suarane ya. Ah, Tambahi Pak, salah re Pak. Sak larik dadi 50. Ayo. Goleki sapa kono? Wah. Nek dua rarum nek cilik apa ya? Gantem. Gandem. Ha iki nek wedok wis tak lamar kok tak. Wah, Cara wedoke ya. Suara kok kaya ngono. Wis mula bojone lunga wae to. Disuarani terus. Sing sebelahe wis anyep tangane. Eh? Ah wis ngene-ngene iki. Kok nek aku digilir piye ngono. Tapi nek aku nek digilir piye iki. Digilir. Ra apa. Mas apa ini aku belum kenal? Mas Ferdinand. Ferdinand. Ayo kaya ngopo sak larik wae 10.000. Ibu bunga. Ibu bunga. Wah, beneran iki. Bunga ing atiku. Wow, mengkirone 11 rolas. 11 rolas. Ora ono bedane lho teman. sing maraya apik iki rambute. Sing bonang lagi live TikTok ra. Oh. Wis viral ya. Viral loh. Ora apa-apa, sing penting ora bigo live. Nyanding bisa dadi tambah Esok awan Wah. awis ora krasa keluyuran anggul sing tak sayang muben miterang goleki
tak suwun mbok aja ngecek bodang kuning kang gawe pikirku Pak Suharno ingkang mundhut podang kuning tapi nek podang kuning 500 kok kemurahan. Weh. Dimbui gitu maksudnya kalau ada tanduk-tanduk apa. Sekarang podangnya wis ra iso ngendrop kok ya. Wis disyukuri sa. Iya. Pokoke di seniman ku aja mikirke duit. Enggak. Ben dipikir Pak Arno wae. Kari nampani. Iki esuk ngetutke pirang titik lho sawake dhewe karo Pak Suharno. Pinten titik to? Heeh. Pun di mawon. Niku jenengan sik 5 lah kula dijak mboten. Tak jak. Tenane. Wah, tenan. Pak tanggal pinten kula bundar saniki lah. Pinten. Tanggal piro wae? Akone kon ngothaki aja bundar. Selok ras loro ngene iki. Oh, lha kok apa-apa tok caki kok sah. Iya aku yang ngelepo ya. Nah iya. Jen iki ngaturaken malih
niki mbok menawi ibu-ibu wonten pamundutan niki gratis mawon mboten sah kok anu rogoh-rogoh napa mboten sah. Mboten sah repot-repot. Mboten sah repot-repot niku pun dipikir Pak Harno niku pun aman. Napa Pak Lurah, ora Pak Lurah ngersakake. Menawi Pak Lurah napa. Niki saene caping gunung gek sinden sakmen iki karo perkenalan ya. Biar sekalian wong ya sinden ayu-ayu dijejer-jejer nek gak kenal maka tak sayang eman-eman. Pokoke nggo Mbah Siono ki pokoke disugata waranggana sik muda-muda. Nggih ben semangat Mas, wis sepuh ki nek ora weruh sing jes-jes ora sipit. Kaya nglangut kan. Nglangut. Mbah milih sing pundi nek jenengan ayo. Wis ndi kena waton oman. Ketok nyedaki sing sebelah kono milih sing senior dhewe. Hah? Milih sing senior dhewe. Ha iya. Sing saangkatan ya, Pak. Nah, tuwa ki ada tuh. Lha iki kancaku jek ki mbiyen. Adik iki aku ki adike kelas kene. Oh, adik kelas Oh, iya. Kon nom ibu malahan. Heh? Kon nom ibu malahan karo jenengan. Ah, karang aku ki gebrongot kok. Saking mriki nggih. Ayo. Mbak Kris ya. Kenalin dulu. Ah, Mbak Yuku Kris ya. Kenalin dulu. Namanya siapa? Wilujeng Dalu. Oh, namanya Wilujeng Dalu. Wilujeng Dalu kok. Derek pitepangan. Nggih. Nami kula Yuni. Yuni saking pundi Yuni? Pakem. Pakem. Ketoke mbiyen duduk Pakem iki wis pindah Pakem ya. Berarti kamu udah dimiliki orang sekarang. Oh, rumian sak ngertiku kok Temanggung ya Yuni ya. Nggih, Yuni pindah Pakem saiki. Udah nikah. Sampun. Duh ya, sorry bro, sing do jomblo belum ya. Pakeme pundi Pakeme? Pakeme. Pakeme pundi? Kalih Pakeme rumah pun Turga gede. Turgo Gede. karo RS Gracia. Hah, Nggih lingkungan iku. hah kono kuwi. Kok jenengan apal to, Mas? Ayo. Lah alumni to, Mbak dhewe. Oh, ya bareng aku kowe mbiyen. Wong tentore jenengan kok. Oh, Mbak Yuni sing pagi. nggih, ayo coba satu larik. Saben bengi. Saben bengi. Sek kesepakatan. Iki ajeng dijenggleng mboten? Jenggleng. Nek dijenggleng simbah kuat mboten kinten-kinten. Ayo sak kuwate waton gajluk. Ya, nggih lah sing penting niku lah. Ora ketang meng gabeke ya ora apa-apa, Mbak. Opah. Sambleke ngono. Ayo Yun. Bang Suli malih niki. Terus. Ya dibaleni Mbak urung adoh kowe kok. Saben bengi nyawang. Ya wangun ngono isian kok. Isih. Sing gagah kok. Iya. Aku lakon kok. Nah ning sesuk katoke ya aja katok training tulisan SMP negeri Imogiri lah isin lah. Ngawur. Ah, sesuk ganti Katok apa olahraga. sing apik. Iki kudu katok training sa. Iki cap kunci ya. Wah gandum. Rangkepan kaose tulisane Ajinomoto. Harus segitiga. Ya jejere. Jajare. Sinten namine Mbak? Nggih, selamat malam. Lah Wah ya. Alah. Bukan orang Jawa ya. Weruh bis Jakarta liwat kok njut Orang-orang- bahasa Indonesia. Panturanan kok. Orang endi sih? Dari mana? Saya dari Kediri. Oh, dari Kediri. Alah Kediri wes, saya dari Kediri ya Jawa. Lah tapi kan Indonesia. Iya, Jawa Timur. Dari Jawa Timur. Jawa Timur. Iya Jawa Timur juga pakai bahasa Jawa. Jawa sama Indonesia. Iya, ya udah begini. Aduh, itu gimana sih? Gimana sih? Nyanyi. Aduh. Kecil-kecil lagi. Ya ampun, bintang tamunya teng gedabik. Iya. Itu yang bibit-bibit. Bintang tamunya kok kuas. Ayo siapa? Nggih,
derek pitepangan kula Bella. Oh, Mila. Iya. Dari Kediri. Bella. Bella. Bella itu anak jaran. Belum. Belum kuwi. Oh, belum. Oh, beto Itu lah. belum. Bukan Mama. Bella. Lah anak jaran. Ya, ya. Itu anak Jirin. Ayo mingkal sampean. Bella panjangnya siapa? Apa? Bella Nadinda. Oh. Bella Nadinda saking Kediri. Kediri. Aduh saka Jawa Timur. Jawa Timur. Coba kaya ngapa suarane Bella? Bella. Yo. Yen memajeng. Yen memajang. Ayo. Gak usah nyontoni ya Bella adoh-adoh saka Kediri biasane piyayine iki pinter-pinter nyuwara. Oh, iso ngatur swara. Nah, coba nyuarani bojone kulina ya. Yen memajang mong karo janon kuning. Sabar Mbah, dijinteni jenglengane terus. Aduh, sembrono lu. Makane mau aja ngece wiyaga-wiyaga. Ah, lah kepiye? Oh, Aku telat sih. Presake ya? Kaya SpongeBob suarane. telat kok dipresak. Eh. Nek wedok ngono. Ayo ki jejere sapa jenengane? Nggih, kula Nadila, Mbak. Saking pundi? Kula saking Tulungagung, Jawa Timur. Oh, Jawa Lintas Timur, provinsi. Lintas provinsi lho. Sindene Mas Gali ki aduh-aduh tenan. Aduh-aduh lek gek le mbayari pira ya bensine we ora tungan. Ojo. Kowe sembrono Sembrono. Hebat. Sewidak ki 3 dina. 3 dina. Oh, dalange kok rek 4-5 kok. Mbak Dila. Mbak Bella. Ini udah nikah apa belum? Belum. Wah, lah kok Kayak ketularan ketularan. belum. Belum. Belum menikah. Oh, Umur iya. berapa sekarang? 23. Oh ya sih. Nggih. Waduh sing lemu tuh degek. Sing kendang kuwi kaya ae. Upama kamu dapat bojo sini gitu mau nggak? Pripun? Kalau kamu entuk bojo sini gitu mau nggak? Nggih, purun. Kula pundi-pundi mawon purun, Mbak. Ya, pundi-pundi mau. Nek kaya iki saka Bali iki ketut iki. Sanggere duwite akeh ya, Kang. Oh, Oke, tenang bae. Tenang. Apa meneh nek besar? Lah nek mengkon ngarit le aku wegah. Bukake dompet Lho, lho. Wes langsung jupoke Iya. dompet lho. Andel kaki bang plecet sih kok. Wah, dite kandel emang pengen aku. Ah. Aku ra binen lah. Ayo tes, aku nggo tes. Iya, Mbak Ayo, Bella. kaya coba Dila seperti apa? Bella. Satu. Kebang wae weton gunung Oh, piye, Mbah? Marem Nek karo aku marem to. Marem. Wah. Karo Kaya aku sempak. kaya ban gembos gajluk. Iya. Jeleng. Jeleng. Ki jejere lho. Wah, duwe dekik barang. Kaya cantik-cantik. Cantik. Ya iya. Dekek kok 15 ki kepiye? jenenge jeglongan nek Mau jeglong. Dekek kok kon batu. Ning manis tenan lho. Iki sapa jenenge? Durung kenalake kok, Mbak. Naminipun Sinten sinten? Mbak naminipun? nami kula Marisa. Oh, kula Marimas. Sedulur berarti kalian kula. Dulur. Wangun kuwi wis oren. Marimas jeruk. Jeruk. Mari Mas rasa. Kates. Mari Mas ora sakates.
Apa mau diseruput? Mbak Marisa saking pundi? Saking Pleret Bantul. Wah, Oh, ya. lorku. Tonggo to, Mbah. Tonggo. Tonggo. Tonggoku. Emoji rai. Emoji rai. Pleret. Kula Pleret. Yo palet. Ah mau dili. Tesih single napa pun kagungan Wah, kula? nek wis dobel. Tesih single lho. Oh, single. Ora rabi yo. Anak ngono ayo. Ngapa? Single. Wah. Badminton. Ayo Mbak Cobi, yang apa? Mak Marisa. Mbak Marisa. Emoji ring. Iya. Ta. 啊，啥？我上次是什么意思啥？ Ini coba. 哟哟， Ta. Eh.哦， asik. Kok beda karo mbahmu Putri ya? Rada keprucut ya Mbah. Sorry ya Mbah. Tak apa-apa gua. Kaget, Pak. Tak nggo mengko. Enak to Mbah, beda lho nek entul tepok wong ayu kan enak to. Heeh. Mengkut ya. Dibungkus ra. Plastik Di plastiki gawa mulai. Wis tak sak kok sah. Lah iki jejere iki ya cantik. Ki artis ibu kota iki. Oh nek iki ibu kota. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Beda kan kalau artis ibu kota itu kan. Boleh dikenalkan Pak nama Iya. Anda asalnya? Siapa namanya? Nama saya Endah Wasita. Oh ya. Endah Waskita. Wasita orang Oh Angkota. Wasita. Jawa ya, Jawa. Ya sorry. Dari mana asalnya Mbak? Dari Sleman. Oh, Sleman. Sleman di Minggir. Oh, Oh. kurang orang tengah orang. Ya, minggir. Ronaldo ndak cemplung. Tapi Mbak Endah Wasita. Ayo Mbak Endah. Panas apa to ya? Mengko ya ini njaluk panas. Padha jok wale dipikir. Lah ya ki lho wis do entek-entek. Panas. Utan. Piye mas janjine kepiye? Sampai pet-pet. Orang. Ya wis. Niki ajeng nyuwun parian boten. Nah, nggih. Urut nyiji-nyiji. Parian kagem Iya. Ngelurejo. Seko sapa ya? Wis geng. Ke siapa ya? Dari sini. Dari siapa? Nderek Pak Dalang. Nah, dari sini. Oh, dari sini. Mbak Siap Zina. burung. Ya entek engko tak jok.